Sinden milenial iki ya larang ya padake ora. Medune kowe kaya brahala. Ya ora apa-apanya, kayu tok. Nggih. Talangi sik. Saking sinten? Saka Pak Ferry Suranto. Raden Ferry Suranto mbiyen tau ngundang awake dhewe ning Tangerang. Matur nuwun Pak Ferry, mugi ora lokak ning saya kebak. Ngapa lho? Ngapa? Kok anggo Ora apret wong aku ki mengo ngene iki tak ambekku sampluk mik dadi marep. Ora kok maido. Ya, terus sing karo tengah. Heeh, didongke kanca-kanca presiden. Wah, dan wis. Ya, didongke iki sinden-sinden kuwi. kula? Lah iya iki dinggo saka Pak Ferry dinggo sinden-sinden. Nggih. Wiyagane oleh ora iki? Empuk kok ya. Wiyaga wis mulai do